iki Mister Mendem iki. Keluarga Sunter ada yang mau nyanyi? Bah, Om Taufer. Penting anak bojoku arep aja munamuni nuturi kaya Mbah Yai wetoke wae yen mendem nang glosor dhewe ayo gone. Tutup lelakonku pancen bener kandhamu ngombe ciu neng awak lemu mendem kuwes ora kumat Chandra Pesona gagas penting esok tuku beras ora tak anggap penting anak bojoku arep aja munamuni nuturi kaya Mbah Yai oke wae yen mendem nak nglosor dhewe
Chandra Pesona. Oke, mari kita matur sembah nuwun Mas Setro. Sembah nuwun Dulur-dulur keluarga besar Bekasi. Jaluk disebut arah Kateki. Sebagai spesial kagem dulur-dulur Bekasi. Monggo Mas ayo. Monggo. Monggo dulur-dulur ning. Nggih, kangge sareng Mas mawon. Indro. Monggo obono obani dilajengke malih seragenane. Nggih, Bapak Indro, peteke greget nggih, berkahi nggih. Kene wae nduk tek. Monggo. Masih nuansa seragen. Mas Mario. Mas Bono. Ayo. Yuk. Masih nuansa campur sari seragenan monggo. Blas sorana sengkurang. Kurangnya irungnya pesek. Dari sini semuanya. Mas Nol. Ojo gampang nesutek, ojo gampang cemburu. Tresnaku iki omong kanggo sliramu. Ora ana wong liya tek kejaba mung sliramu. Merga sliramu paling istimewa babiku. Oke Mas Nom, senengannya Mas Nom manis, ngerti aku. Kelingan yuk tek manis. Gumbal ya cari ya. Yen pancen mengkono dik, aku ngakoni salahku. Mula sing tak jaluk sing gedhe pangapuramu. Chandra Pesona ayo Mas. diatur ke manis Mas Nol dan nanti perahu layar Mas Indra. Ojo gampang nesudi, ojo gampang cemburu. Tresnaku iki omong kanggo sliramu. Ora ono wong liya tek kejaba mung sliramu. Merga sliramu paling istimewa bagiku. Manis minangke pamrih saking Ibu Mas Nol. Juragane saking Gondrok. Manis dulu nanti tek. Burung metu darung manis ya. Pancen mengkono dik, aku ngakoni salahku. Mula sing tak jaluk sing gedhe pangapuramu.
Juragane saking gondrong Duk. Manis tenan. Ayo mas. Ganteng ini ngendi coba. Ini mas. Satu lagi, satu lagi. Yo. Masuk mas Tris. Manis sedih kowe pancen manis. Tambah manis yen teki ora lamis. Yen mesem manismu guguli madu. Saya bisa ngeteke jantungku. Tambah guanteng, sumpah ganteng, sumpah, sumpah. Saya guanteng. Ayo bos. Datokne mas. Rasa alit mas. Kami nekapun tiba. Jatuh, jatuh. Kembang mati aduh dek di ronce-ronce setengah mati teki tresno kowe mas no Pasar Turimas ning Surabaya. Aku ngerti sampean senenge kudu. diiris-iris aduh dek gulane Jawa sliramu manis dasare prasaja. Memang Perahu layar Mas Indro, tidak perahu layar Agita. pandai Kerja dok, kerja dok. bersilat, iku watake wong lanang. Gak apa-apa, ayo. Bos kecil. Nyanyi Mas Indro nyanyi. Sandra Pesona. Ayo. Mas Hendro.
Belas ke si kucing. Monggo Mas Bontot. Juga kepada pasukan Bagai. Lupian. Joget dulu dari setelah ini diputer. Roda terus lagi. Monggo. Lagu ini nggih katur Pak Samsuri beserta Ibu. Sehat selalu. Juga Mas Nembe Sahid. mirsani nggih. Tentunya juga kepada Kang Mas Gatot. Mungkin ada pasukan dari PS1. Kami Keluarga besar persilakan. PS1. Duk, bukaan duk. Oh yes. Nangis sajroning atiku. Mugi saged dados sampai sayang ya Mas Bontot nggih. Spesial ini. Tak suwun rena lan wangi. Muga-muga Gusti ngijabahi. Sama Pak Haji Suprayo. Pananggon ubali bisa kumpul Atas Mbak Nur Masih. Mas Tris iki jaranan jarane ditumpai jaranan jarane nanti rondo teles Duk kuwane Bapak Haji. Sembah nuwun pada Bapak Haji Sukro nggih berkah barokah sekalian Ibu nggih. Derek gregengaken.
mono nimas janji-janjimu aku kang setya satumu tak enteni nganti saelingmu rondo teles Mas Bonto Tatus Bang pun ini mau semua dipindahkan. spesial untuk Bapak Haji Bayu sekalian ibu ya. Sebenarnya Bapak Haji luar biasa yen awan yen bengi sing tak pikir dadi manten kutut asmaran kono atiku bingung sing tak pikir ora rumangsa dan terus ing mangsa ketiga rondo teles ketok ning mata lara kangen bisa mari jam itu ketok-ketokan mripatmu mripat turut jam 8 ketok-ketokan janggutmu Turut jam 9 turut jam 9 ketok-ketokan ning netro turut jam 1 bantal guling tak keloni spesial untuk Bapak Haji bareng Bapak Haji ini di depan juga ada Bapak Haji Bapak Haji Wirati requestnya Pak Haji lagu apa Pak Haji Pak Haji Wirati sekalian ibu lagunya apa Pak Haji Payo dulu yen awan yen bengi Bapak Haji Sukro iya sing tak pikir dadi manten aku tetep manggung pawukir asmarantono atiku bingung sing tak pikir ora rumangsa dan terus ing mangsa ketiga rondo teles ketok ning mata asik lara kangen bisa mari bablas ke tondo moto minangke saking Bapak Haji Wirati jam itu ketok-ketokan pipimu terus jam 8 ketok-ketokan
lambemu Turut jam songo turut jam 09 ketok-ketok ning netro Turut jam turut jam 1 Pak Haji ngelone Bu Haji Haji Sukro matur Bandung kalian ibu luar biasa sembah nuwun Bu Haji Sukro sekalian ibu jadi berkah barokah tondo moto minangin mobil saya punya Bu Haji Wirati Oh Pak Haji, ya Allah. sembah nuwun Bapak Haji Sukro senadyan to ora misra tanda mata sing tak tampa senadyan to mong sepele ngilingake abang lelagote Pak Haji, kaya rembulan sumanku tondo moto mertandani ati tresno senadyan abot ning rasa ning nyatane mung katon ning itu luar biasa ya Nduk ya mulai gayeng acaranya Pak Wardi luar biasa Alhamdulillah. ini spesial untuk Pak Haji Wirati Nggih Pak Haji, matur nuwun. Mas Tris kok kita sewonten kedanan Ji. Oh, Pak Nardi Ji Siapa? Iki keluarga besar apa Nggih. Siapa? manggis apa Si Manggis Si Manggis Pak Nardi napa-napa Iki diaturke dibablaske kedanan Oh, kedanan jebulnya Mas. Kedanan. Pak Asnadi nggih Yang mana? Oh iya. Tak simpen ono kamarku. Dadi sule Hati salira. spesial untuk Bapak Nardi kedanan monggo pareng jumeneng Mas Bapak Mas Min monggo Liya waktu monggo Bapak. monggo Bapak beksa pareng beksa Bapak Sopo sing ora kedanan pripate
Pep. Nggih, Pak. Pep, Duk. Dalem. Ini tiang sepuh kula, tiang sepuh Bapak Wardi niku Mbah Sastro Rame ini nggih pandemen campur sari. Oh, nggih. Mbok pilih dhumateng penyebut Mbah Sastro Rame, Bapak Haji Slamet, Bapak Haji Ngat, Bapak Trimo, nggih keluarga besar badhe nderek joget sareng-sareng kawula sumanggaaken. Monggo Mbah Rame. Mbah Sastro Rame monggo. Tak rewangi pati geni pamriye karep ben lulo atine Owe yo Allah iyo aku ora bakal lali mung sliramu wanita tak tresnani. Mas Tulus nanti dilanjutkan manis. Sopo sing ora
Matur suwun Mas Kepio. Monggo Pak. Ora numpak Si, lo. ganti dewean Apa ora wedi Si. turun ngancani Rasan mas alias kebetulan dan jane kadang pancen kabotan yen urun enggal-enggal rencangi teko ngomongan jenengan kula pijeti kale Pak sinten iki Pak sinten Pak Pak sinten wong legang gelek momong niki konjo napa mbak yu badhe pindah ampun kula mas jenengan ampun kuciwa kula pancen rondo anyaran bojo kulunga Boba. awan-awan lunga konjo nang pasar bae perawan rondo kanggoku ora pati penting ning Samarang mas tuku gelang opo anting-anting josumalang nadyan rondo dijamin kempling monggo bapak yo kempling tenan sumpah nah apa meneh nek disawer ini aduh masuk masih yo Mbak Ayu badhe pindah pundi kali ngareng tindak wae ora numpatake dewe pripun kelarasan Mak Sion alias kebetulan belanjane kuat pancen kabotan yen purun Mas enggal-enggal ngrencangi teko ngomong Mak Sion kula jamoni ayo Pak Sion. Belum. Momongan Momongan senengane ke susu. napa Napa ayo badhe pindahan. Nyawer riyen. Ampun gelem nah pinter. Ampun kuciwa nah. Nggih. Anyaran. Nah, pinter. awan-awan lunga belanja nang pasar bae Oeng-oeng. rawan rondo kanggoku ora pati penting Ayo ning Samarang mas tuku gelang opo anting-anting Pak Sion josumalang nadyan rondo dijamin kapling josumalang nadyan rondo dijamin kapling Yo. Matur sembah nuwun. niku boten sisa Mbak Snarsel. Pak Aris
Wantol lentun sembah nuwun. Om Swaji Sugeng Dalu. Sang Kawandoyo. Wasik. Hai pacar matur sembah nuwun Mas Bor, sehat selalu. Nangis atiku nangis nelongso yen kelingan Matur sembah nuwun Mas Bor nggih. Sehat selalu Mas Bor nggih. Nangis nangis atiku kesiksa ninggal aku ngabotke marang wong liya. Sabar Mas, sabar. Kayane kok jerumen lho. Heeh. Iya ya Mbak ya kangen iki. Penuh penghayatan. Ibaratnya langit karo bumi Mbak. Ayo, iki nganggo, iki enek HE-ne lho Mas. Nang dhuwur aku mandangi sampean mau lho Mbak lho. Heeh. Iki nganggo HE lho Mas. HE Mas. HE. Nah. Nah. Satu lagi. Yo, luntur Mbak. Luntur we. Ya, ayo Mas. Aku pengen nyaur Mbak Pepi yo. Oh nggih, ya oke. Allah matur. Mbak Pepi memang bintang tamu sih. Aduh, bintang Lanjut Mbak, uji. lanjut Mbak. Lali Ayo. aku sari. Lilo. Lilo. Lilo aku kutu lilo. Lilo kowe direbut wong liya. Najan uripmu wis mulya. Mbok yo eling atiku kesiksa. Yuk, aja merem ku tak tinggal lunga lho. Meresapi kuwi, Kak. Ayo. Ngingetin jenengan isin, Mbak. Lah isen pripun lho, Mas? Ibaratnya piye ya, Mbak ya? Wong aku kelamben kok Mungkin ya. nggak bisa diungkapin dengan kata-kata kali ya. Salting, Mbak. Iya.
Aku padahal kelamben. Habis ini nanti keluarga besar PSHT Kodam Jaya nggih, monggo nanti langsung bergabung bersama dengan Ngilangi bersama. kangenku karo jenengan, Mbak. Alah matur Anjay. suwun. Aku di sini jadi nyamuk ya. Pat nyamuk. Ayo Mas. Lilo. Lilo aku kudu